ngambaliatur ing ngarsa jengandika sami sampun wonten unjukan menapa dene daharan saking keparengipun ingkang mangku gati mugi kepareng hangkrahapi saha ngunjuk sak keparengipun sinambi midhangetaken saha hamirsani campur sari supranada ingkang mijil saking Karanggandu Desa Gempolan Kecamatan Kerjo tasih wewengkon Kabupaten Karanganyar tentram kapimpin Bapak Suranto kundangipun Mbah Bagor. Dene dalu kalenggan nggenipun makarya boten piyambakan menika dipun dukung kalian BAP Sound System. BAP Sound System profesional menika tasih kagunganipun Mbah Bagor ugi dene dipun lestantunaken kalian Dian Video Shooting Production. Genipun kepareng ngatur lelipur sawetawis kunjung ngarsanipun para tamu kula sakanca namung saestu nyuwun donga pamuji mugi-mugi pangajap genipun atur lelipur tansah manggya gangsar sak marga-marga. Tinar buka wiwaraning suka suka sugata suka lelipur campur sari supranada tinar buka kanthi waosan donga tolak balak ya candra sengkala kinarya pambirating retu rubida memala nirmala jin setan mriprayangan lu banaspati genderuwo tek-tekan genjong waru doyong engklek-engklek sundel bolong balung atandak samya amendak muga-muga nggone kagungan hajat Bapak Kamto Suyatmin wiwitan tengahan pungkasaning gati ora ana sing aran gundul tuyul sing mlebu kotak babi ngepet bakal penyet kepepet landak kotake ora lokak malah bisa kepara kebak utange ora nunggak kepara bisa bati sanak sami melajar melar mental sagung panggoda pangrencana sumiyak sumingkir pangaru biru pakartika ngala sing ala sirna sing elek entek ketampek kabur kerut larut ketendang banjir kesitir banyu mili keseser uwer ambles ilang musna kecocok coco tunggak kayu ndanalaya ewadene penyanyi lima menika pinangka tumbalipun ora iki guyon kenelmu Jopa japu japa mantra japaku mandiya ana seda ora teka senadyan teka ratu momo senadyan tumomo ora dadi apa sada kawak sapu gerang sanggoda mendak sangkala nyimpang demit ora dulit setan ora doyan wi gembili senengane para penyanyi dene gethuk senengane Kang Petruk roti senengane Dik Vivi dene gedang senengane tukang ngendang para tamu para lenggah mengaten lenggah wedharing donga tolak balak kabirat mijil saking campur sari supranada nganti widowati wonten Adyayu Erin Kusumasari Santi Marantika Irna Cikaila
ing nembe roh pisan iki Adyayu Kiki sinarengan kula Petruk Jambul Salukung kepareng meranitisaken suka panglipur sawetawis dalu kalenggan wusana ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lenggan sumangga nuwun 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 kepareng ngaturaken salam pambuka dalu kalenggan sinarengan supra nada sawanipun al artis dipersilakan.
Menika kula nampi dawuh kepareng wontenipun tata cara tumedhaking kembar mayang ngakathah sinebat tata cara panebusing kembar mayang. Kepareng katur para-para ingkang badhe ngayati kasumanggaaken. Niki mawi halo-halo mboten, Mbah? Mboten ngangge halo-halo. Oh, mboten. Mik adah kondo. Nek dhisik ngoten halo-halo. Sakniki pun modern model ngeten nek dhisik sih corong ngoten. Dibuntel kain putih. Wah, angger adan kok duduan wis ngungkang. Monggo kepareng badhe ngayati kasumanggaaken. Sawetawis para-para kang kepareng ngayati tata cara tumedhaking kembar mayang ngakathah sinebat panebusing Sekaradi Mancawarna ya kembar mayang minangka syarat sarananing kangge dhauping pinanganten ing mangke kasumanggaaken monggo-monggo. Monggo walang kekek.
Lampung niki. Oh nggih. Kepareng suka panglipur ndalu kalenggan sinarengan Supranada wijil saking Karanggandu. Para tamu ing mangke kepareng ngersakaken lelagon langgam saged dipun serat utawi kanthi lisan. Insyaallah mangke enggal kula aturaken sinarengan Supranada. Sadangunipun menika kanca-kanca nang mangke saged nyaturaken. Saderengipun saha sasampunipun kula sakanca namung saged nyaturaken sewu agunging panuwun ingkang datan pepindhan. Mugi kepareng kasekecaken nggenipun lelenggan sawetawis ndalu kalenggan sowanipun sepisan menika wonten wiwit saking pinggir tengen Mbak Erin Kusumasari sinarengan Supranada. Wilujeng dalu Mbak Erin. Nggih, wilujeng dalu. Nek ndekek sirah mbok sing bener to. Wah, lah bocah iki golek Lah masalah. rambutmu nyekroki aku kok ya. Kok nyekrok piye to? Lah wingke kena mataku. Kok kowe nggo mata to ya? Lah kowe apa ora ngingeti? Oh, tibake kowe kira. Wis tobat Pak Petuk penyanyi nek modele gali ngene iki. Ora, lah kowe ora ngingeti aku wong aku nggo mata loro kok. Lah berarti kowe kira. Oh, ngeten iki lho, Pak. Lho. Penyanyi sing ranti toto. Lho, nek ndeleh sirah nek sak nggon-nggon ku lho. Pernek-pernekku jeblok cipok nih. Aja engko mbok pasang ning bathukku malah. Sowan wonten dalemipun Bapak Kamto Suyatmin Ibu Sumarni kundangi bakul gondang. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu. Bakul napa, Mas? Oh, pasar gondang. Tak ngen-ngen gek bakul gondang ki opo? Ndeloki. Apa gek kleru leh nulis gendong kleru gondang. Oh iya, bakul bakul pasar gondang. Oh iya. Wah, jan. Entrane niki ya bos ya, Mas. Bos juragan. Wong bakul lho. Bakul saurarane iki ya nglayani para masyarakat. Lah ya kuwi apik bakul. Niki bagian napa sembako napa-napa niki? Komplit. Mengke kula gulane dibungkus mawon mboten ngunjuk legi ya. Mengke dipetake 2 kilo ngoten nggih. Lah mboten mimik legi kula. Mimik aqua. Ora mung 2 kilo, Nduk. Lah pira? Wis dicepake sekresek. Nggo ngentepi sirahmu. Wong wis disugoto awak dhewe matur nuwun lho, tamu teko apa enek? Tamu-tamu iki suguhane lho, Pak Lurah wae mung unjukane teh, jenang. Duh, gwedange Mas. Terus wedang. Lah kowe lagi teko. Apa? Pak Lurah jen nganggo jagong. Lah kowe ora jagong entuk rokok. Oh, entuk aqua lah ya wis ampuh matur nuwun kok malah njaluk gulon. Nah. Aku rene ditangkap. Oh, ditangkap. Nggih, ngaturaken menapa wilujeng dalu nggih, Pak. Nggih. Mbak Suwarsi Miwah Bagus Muhammad Michael Jos Tangka. Duh, piantune jane koyo ngopo lah iki. Hah? Oh, lah bocah cengingisan. Lho ora lah, aku kan yo ningali jenenge. Lah nek kowe Karno, lah wujude yo gur koyo ngono. Kowe aja sembrono lho. Saurarane jenenge Karno dadi lurah lho. Lah iki. Oh, rumangsamu teh. Pak Lurah, Pak Karno. Ayo kowe arep ngomong kok Karno. Nggih, syuting dalu, Pak. Nggih, ngapunten ya, Pak. Ndang kowe nyondro Sukarno, Suki apik. Suki. Ora, nek Pak Karno niki sae. Ora ndek iki ngomong Sukarno, Suki cutik, Karno ki telek. Ndang ngomong, ayo. Mangsamu teh. Oh, gak, aku Pak Soekarno ngapunten nggih, Pak. Niki gawe-gawe, Pak. Niki lambene elek kok.
Niki nyat lambene rusak. Niki lho sing rusak iki. Nggih ngapunten niku sing elek nggih lambene kok, Pak. MC Sayuta tapuki cangkeme. Sak yuta piye ngono. Genah 2 yuta ngono kok ning sandase dinyang ditugel. Arep rica-rica. Menika ngaturaken aturke lelipur. Nduk. Ngapunten nggih Pak namung gegojengan mengke nek kula ndak dipotong. Ora. Seger pripun wong niki wau mboten adus. Aja ngono lho, Dok. Niki ndak bengi ceritane. Niki bejo lho mboten kula dahar. Loh, ndak bengi iki jeneng mulih tanggapan kesasar tekan jaratan ayo aku karo kowe. Apa iya to, Kae? Oh, berarti sing putih-putih cementel ke raimu. Wah, bocah iki wis gedhe cilike. Ayo iki Yayi kene iki wis udakara 5 taun leh nimbali awak dhewe. Lah iki awak dhewe tinimbalan sowan. Oh, nggih. Wis 5 taun ora ditimbali. Teng pundi Pak kalau Mbak? Oh, nggih. Kula nggih tesik kemutan lho, Pak. Yo, interane patut-patute wis suwe ngono. Iki bawa, Nduk, seliramu, Nduk. Oh, nggih. Manut. Nggih. Apa ya? Iya. Nah, nggih. Sing gumyak-gumyak mawon. Walah. Goyang morena. Weh. Ojo. Taman Sari ya, Mas. Cocok, Pak. Nggih, ngono ayo. Entrane alus-alus riyen nggih, Pak. Nggo perkara arep lah jengking mleding lah wis mburi ngoten lho. Aku ora ngomong apa-apa. Bocah apa? Iki bocah tenanan, Pak. Oh, dereng ngertos to. Bocah edan iki. Oh, masawu deh. Oh, gak apa-apa. Aku edan berarti kaya edan. Edan wong didusi resik ya apik ya. Nggih, sepinten, Mas? Ya, wah, gitu. Kumlaring kang sakar sliring pentung sirahe. Elah gak apa-apa nek kuwi empuk. Gara-gara iki kudu diremuk. Sing ndek iki kan nang ndi ceklek? Ah, diremuk karo santi. Mbak, lah kan mbok ijoli 20 lah iki regane kur 10.000. Kok kowe mbok korupsi 10.000. Aja kok tutuk ndasku ya, Nduk. Pas gagal otak to? Ndas ngisor melu keder. Cengingisan karo wong lanang. Ora. Ampun Den. Sakar Nduk iki aja SMS-an karo yang wae. Lah ngopo? Disinggahke. Arep tapek yang dhewe. Nek cah semono kuwi wis anu Mas. Piye? Wis ketoke ya wis wani didu. Ketoke ya empun Pak. Lho, piye nek ngono kuwi? Wani ngono kuwi ndak kowe wani nandangi apa ora? Malah ngene, engko tembongane Pak Kumbokku sisan. Lho, engko nek lali lho Pak gek mendel riyen to, Pak. Ngambar aro. Oh, lali to, tutruk, mau lali. Ngebeki taman sari kuwi cok bakal iki entuk dijipuki. Heeh, gawe tape ngene iki lho. Piye? Damel tape pinten dinten, Pak? Seminggu. Alah kesuwen. Lah kok suwen?
Sakniki enten modele sing anyar, gawe tape. Gawe tape umpamane niki gawene gen sedina iso dadi. Niku Jumah Kliwon Setu pun legi. Ya mestine wong pasaran kae Jemah Kliwon terus Setu legi. Pake apal meneh. Oh bakul tape. Oh bakul tape to? Ya. Oh aku ngerti sing ngapalke Mas kae. Lah kae gaene nonton kok. Gaene nonton campur sari kae. Wah nek dagelan kok dicegak ya mudar. Aduh, tek aku yo. Oh gak kowe to? Oh kono to. Hamamet piye? Memet piye to? Kaya kowe wae memeti wae. Heeh, amit-amit. Hamameh prana satu akar yala jaring driya pek sing oce ler tamane prohak sari jetalo lagi iki lho aku roh bangunan Pak Kamto sing gawe lok lho gawe omah tanpa lawang lho. Oh iya ya Mas, apik ya. Iki lah. Iki rong dadi. Iki rong dadi kok. Oh, urung dadi. Oh, dadi. Kok bakale apik, Mas. Oh, nek bar mantu turah nggo ngapikke omah. Iya. Kowe yo ngerti. Oh, gak to. Omahe sing kono. Lho, nak iki nyakira tenan. Pak Jagong kaya nderek ada. Ya. Nadian lati akatam bendaku katamu Kang Mas wis boleh kembang anak
Nora bekas panjak ya nih Pak. Wah, bekas panjak. Panjak iki dhisik. Oh, lah kok melu gerong wah gayeng banget loh Mas. Saiki yoga. Salut oh. Oh. Nek dhisik panjak, saiki yoga. Kaya sing tak aturke ngarep mau dhisik halo-halo. Nah, saiki? Saiki mic. Mic. Napa? Oh niki Mas George. Niki. Oh niki. Oh Mas George. Wingkel hemu ngomong piye Mas? Jos tangka. Oh lah ilate tugel no Mbak e. Ceweng no ilatmu delok melet to. Ula apa piye? Lah ngomong Jos ora iso. Jos tangka. Lah ilate ceweng Mbak e. Jos ki elok, tangka ki gesit. Wah apa ngerti? Tangka. Kae silat. Oh, tangkas. Oh, goblok. Ku nek jenggunge aku nak amnesia. Sapa sing jenggung? Kok aku nak amnesia gek piye? Amnesia piye? Oh, goblok. Amnesia yang angel turu kae lho. Angel turu ngono kae amnesia. Apa? Jenenge amnesia iki wetenge kluruk, jaluk diisi. Kae luwe. Apa lara to, Le? Ora lara lah ya.
tangkeng-tangkeng wae. Nora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam. Alah, Pak gayenge. Matur nuwun, Mbak Erin. Nggih. Sampun kepareng ngaturaken suka panglipur sawetawis sinarengan Supranada. Sowanipun ingkang nomor kalih menika urutipun Mbak Santi Marantika. Yo. Hey. Monggo Mbak Santi matur. Matur. Nggih. Ora. Nggih, menika saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, sapa neh? George. Nah, iki Mas. Yang mana Mas Jos Tangka? Tangka. Oh ini, Jos Tangka ya? Oh ya. Tanjung Priok. Oh ya. Kalau saya asli Tanah Abang. Ya. Saya di sana di Jakarta 3 tahun terlonte-lonte di sana. Terlonte-lonte piye toh? Lah piye? Terlonta-lonta. Oh, terlonte. Mas Tangka. Iya. Wah. Nom-nom aku yo ganteng ngene iki lho. Hah? Nom-nom aku bagusnya kayak Mas Apa Tangka. iya loh? Lah kok saiki kaya ngono? Loh, saka sedotan. Spesial. Mas Tangka bisa bahasa Jawa? Oh, dikit-dikit. Dikit. Pun dahar dereng. Wis mangan urung? Oh, wis. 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 Yo. Wis. Iki lho. Masamu ki kok sak penake dhewe nek ndokok botol. Ya maklum wong lambene padha kok ya. Padine kesempatan ya to. Ah, ngono. Ayo piye? Peh nek cilikane lho. Terus ngono. Apa kowe cemburu? Ora. Ora apa-apa ya. Ayo. Heeh Mas, iki piye? Spesial untuk Mas Tangka. Iya. Apa? Ora iki. Oh, dangdut. Mambat mayung. Ayo rungokno kae. Oh iya. Mambat mayung. Ayo. Nanti dari Jakarta nanti Dari kita Jakarta. sampaikan setelah waktunya ya. Karena memang Ya, di Jawa sabar ya, itu Bu, ya?
untuk hiburan itu Oke. ada waktu-waktu tertentu. Oh, saged Jawa. Oh saged. Saged, Bu. Saged Jawa. Saged Jawa. Nampi. Basa Jawa saged nampi. Saged. Oh iya, dek ini mangan telo. Podo, enak, cocok. Iya. Berarti iso Jawa. Nggih, mengke diatur menawi sampun wancinipun. Oke. Mambiat Metamit. Mau model gini boleh, cukur yang model gini boleh. Kok cukur ya? Nggak potong. tahu. Potong rambut model gini. Ini model tahun 230.000. Iki piye? No Suantoro. Iki lho kok ya nesel-nesel. Ini Mbak Warsi. Oh, Mbak Warsi. Pasangan yang serasi sejauh. Piye? Punya anak cukup 2. Cukup 2. Menurut program pemerintah. Masalahnya opo papane lemah wis entek. Kaya ngerti-ngerti ya. Oh, ndarek ombo kaya apa nek anak akeh-akeh lak ya kentikan kok. Oh, didol ya ora. Bianyu Pak Lurah nggih mudeng artine iki. Mboten. Mas. Kok jenenge Pak Lurah lho? Piye? Wong aku dhewe ora ngerti. Oh, mau ngelon-elon to. Lar lan kidul alas sangkar kang kaliyat liwat tanah indah ku melarik taman sari Noswantara
alit. Gelang alit, banyu wangi. wangi. Weh. Ampun ya, Mas. Wah, matur nuwun. Cilik ireng ning manis. Nek niki ajeng kula openi. Hah? Pake nggih enten. Sing pundi pake? Oh niki. Wah. Oh, Mbah. Niki calon putu, Mbah. Erna Jikaila. Silakan. Bapak-bapak sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki langsung mawon to the point nggih. Mbah Kakung nuwun sewu. Menika asmanipun Mbah sinten? Mbah Hatmo nggih. Jenengan nggih kersa nek gadah putu ingkang bentukipun kados menika, Mbah. Seneng, Mbah. Walah, Mas. Oh. Alhamdulillah, Mas. Jenengan ngemsi 7 tahun nek wong ngomong seneng ya nggih Mbah Hatmo iki lho, Mas. Ora Liyane biasanya ngomong gila saestu lho, Mbah. jenengan lahir batin. Ikhlas lillahi taala. Nggoh suwali anteng. Nduk Kiki, bejomu ya, Nduk. Mbahmu mengestoni. Nggih. Aku wis ra iso omong nek ngene iki. Seragame padha ngene, aduh. Wis kencan ketoke. Ora ngono, Nduk. Piye? Iki aku wis kencan. Terus? Anu de kakak. Kiki. Oh, Kiki. Jare seneng lali jenenge piye to? Aku engko arep main ning nggonmu kowe nggo klambi apa? Ungu terong, Mas. Lho, ungu terong kuwi rondo ki, Nduk. Oh, gak apa-apa. Aku seneng. Kowe iki ya wedok ngetek wae. Ayo. Jadwalmu karo aku ya karo aku ayo. Pripun menika Kang Mas? Caping gunung, cocok mboten? Aku lagi gak iso nyaping lho. Mas. Cocok ya cocok nanggap dhewe. Oh, saestu. Petro, mbahmu ya kuwi calon mbahmu jare. Ayo. Jenengan nek di Hansaplos niki apa bar diopnam ngono, Mas? Walah, dek iki dikepruki karo Mbak Santi karo Erin. Oh, dek iki aku ra enek jenengan dikepruki remuk, Mas. Ujokno kowe ra enek. Cara aku enek to mati mesti sampean ya, Mas. Siraku diantemi umpama ndek polo, nah aku gerah polo, gadis-gadis polo dadi wis Malah ngaku. ayo slendro. Saben bengi kon pripun, Pak? Kan jengklet. Oh, nggih, Mas, papane wis anu samepta jenengan jengklet ya, Mas. Nyawa piye, Mas? Aduh, kita kota-kota ya untuk gondangkrong, Mas. Beling yo. Oh iya, bolo-bolo saking Sambirejo. Boloku teko neh. Iya. Salaman sih, dosa kowe ora salam. Cipika-cipiki sik. Mbak apa Mas iki? Oh, bibi. Yen memajang. Asik. Asik Petro Edi maenke. Yen wis main diudoi, yen wis udah dipateni. Ora sida mati nek nuwak wedi. Wong karo Jangan
lho, Mas. Hah? Mau lunjaki ngono aku tekan omah meteng lho, Mas. Kok urung ngombe to? Urung. Ya, ora apa-apa malah ditutup nih. Ayo. Tegese pil apa? Oh, pil anu bodrek. Oh. Bodrek sin Mas pinter. Ayo. Kayak balita bodreksin. Kembang wae weton gunung gentung-gentung. Iya, dan gentung-gentung. Gak mandi nih karo aku. Karo Kiki Mas, karo Kiki. Sip. Enak Mas. Karo Pipi, karo Pipi, karo Pipi. Sing halus. Mas, gandeng karo putune wis nyoba karo Mbah Kakunge ya Mas yo. Ora apa-apa wong wis ikhlas lillahi taala lho Mas. Wong kakung lho. Allah, kersa to Kong? Kersa to? Turune seneng kalih wujudipun ngenten iki. Ayo. Ndang gentung-gentung. Mas. Bareng karo aku nek ngentut to Mas. Aja menyakitiku Mas. Boloku ning kono kuwi boloku kabeh lho, dipolo kowe. Paraine rapas ya ngono ki suarane. Ayo. Pacitan sarwi wis sekolah ora nduk. Isih. SPP-ne wis bayar urung? Urung. Pake diomongi saiki sekolah rentuk telat bayar SPP. Ora. Bayarke SPP-ne jare pacare, jare we tresno lahir batin. Jatuh cinta sejak pandangan pertama, yo piye carane? Ya cinta nih tapangan dhewe kurang kok, Nduk. Mang aku. Apa kowe ngutangnya aku duit sih? Utang Mbah Kakunge kene putune. Aja ora wani. Kono baradol sapi. Mbah Kakung ora nduwe duit jare. Anu, kowe karo aku urunan. Terus nggo nukokke waja Mbah Kakung. Untu. Nuwun sewu Mbah Atmo. Oh iya. Iya. Panas. Udan. Janjine dingin mas. Janjine kepilih. Jangan nano no enono nono sapa nono enena inak yo sapa mingke ya panas udan aling-aling menika dipun reokne mboten Pak? Oh reok nih, jadi kula tak minggir yen. Soalnya nuwun sewu, Petro niki nek pun reok kula men gila. Iki arek enek reok awak dhewe lungguh kene. Ayo, sing kon reok sapa? Nuwun sewu Mas nganten nggih, Mbak nganten. Ayo. Capek gunung. Ayo reok.
bener. Buka sik topengmu. Wong Rio kok arep gulung ramani, wong Rio ki kerasukan kok gulung dadak ancang-ancang. Gulung buta ya gulung ngono wae. Piye jane? Ayo, Rio sing bener. Ayo. Alah. Iki apa Mas atos kayak gini? Kene empuk nek kene atos ki apa Mas? Mas Petro, nuwun sewu nggih Mas. Menika empuk Pak sing bagian niki. Lah kok menika atos Pak? Apa? Ojo dibuka malah dibuka. Ayo wes episode Rioke berakhir sesukne. Selak wengi ayo. Aku koyo nek kon gulung. Mbak menawa kok Mbah Bagor ngerti jenengan gulung semene dawane tongko tambahi 5.000. Ayo. Iki nek wong rekoso kok ya malah seneng guyu-guyu. Bae kakang ning ngono. Nah saya Mbah, mang bales Mbah, nggoh dibales Mbah, nggoh kalih kula Mbah, nggoh Mbah, loro. Gak mari Mas Mbah. Kula baleske nggih Mbah. Ya Mbah ya. Lah nganti wedokan iki mau. Oh, digawa wong mendem. Oh. Oh. Natian Mas, jenengan iki yo aku bareng tibane jenengan ki atos-atos gril-grilne apa Mas? olahane dijunjuk kok merencar. Lah wis tak kon alon-alon kok yo. Sik, boyoke kena apa ora? Ora. Makane aja pelayon adoh-adoh, seneng tinggal ndelik. Merencar kok. Senatian. Laran tenan. Ayo, senatian. Natian wadon sarto Minumane banyu bening. Yes, rampung. Dek jaman